Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Salam sehat, salam santun, salam hangat dan salam persaudaraan selalu untuk para sahabat-sahabat dimanapun Anda berada. Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Merote. Untuk para sahabat-sahabat dari Bangre, Lampung. Untuk para sahabat-sahabat dari Jalak Seta. Untuk para sahabat-sahabat dari Gudang Madu. Dan untuk para sahabat-sahabat dari Bunglaga Official. Kami akan mendoakan agar supaya para sahabat-sahabat saat ini dalam keadaan sehat walafiat, diberikan keselamatan dunia dan akhirat, dimudahkan dalam segala urusan, dilancarkan rezekinya, dan tentunya berbahagia selalu bersama-sama dan di tengah-tengah keluarga tercinta dalam keadaan baik-baik saja. Sahabat-sahabat, saat ini Bunglaga sedang menunggu kedatangan saudara Jalak Seta, karena kabar beritanya tadi sempat WhatsApp Bunglaga, katanya Bunglaga kita bertemu di sebuah sungai, kita akan membicarakan sesuatu yang maha penting. Dan alhamdulillah tadi ada warga yang berbaik hati, yang berhati dermawan, sahabat-sahabat semua, dibikinkan dua gelas kopi. Jadi inilah suatu karunia. Terkadang banyak manusia ini berpikir bahwa rezeki itu uang dan uang. Padahal secangkir kopi, kita masih bisa menghembuskan napas kita untuk ngobrol, itu rezeki yang tiada ternilai harganya. Tapi sebelumnya, sembari menunggu kedatangan saudara kita Jalak Seta, mari sama-sama kita berselawat dulu. Mudah-mudahan dengan selawat hati kita akan menjadi adem, ayam, dan tentram. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habibi salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habibi salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habibi salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mudah-mudahan saudara kita Jalak Seta tiada hambatan. Assalamualaikum. Nah, ini sahabat-sahabat semua. Ada saudara kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sini saudaraku. Kok bagaimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Duduk, Bah. Allah. Iki wis disiapke kopi. Ya, tadi ada tetangga yang berbaik hati, Bah. Alhamdulillah ya Allah. Jadi katanya ini Bunglaga kalau menunggu saudara Bunglaga, Ibu bikinkan kopi. Oh iya. Subhanallah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagaimana kabar Abah Jalak Seta sendiri? Alhamdulillah sehat, Bunglaga. Iya. Jenenge diurip iku kudu ana rasa syukure. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Nek adewe kaya aku lah standar aku iku. Wis sehat,
wis iso mangan sedina pisan. Wis Alhamdulillah, syukur Mbah, syukur Mbah. Karena nek kepengen nuruti wong iku ya ora iso dhewe iki. Iya Mbah. Ya iki sambil oke sing arep tak tekon iki karo Bung Laga. Apa wae Mbah? Apa wae Mbah? Pertama kan masalah gimun iku lho. Ya, memang ada kabar beritanya Mbah bahwa preman-preman si Janggar, Supeng, Mahesa, Perdi dan lain-lainnya nih mendatangkan kembali raja preman yang bernama Gimon. Oh, wong Jawa mbak yo? Iya, kayaknya dari Pulau Seberang, Mbah. Jadi tarung-urungu kabar iku kan ngomongnya, Bang Rey, ditekoni preman Gimon sopo, pasti wong Jawa iku. Jenenge anyar jenenge. Iya. Memang benar, Mbah, bahwa mereka ini ternyata tak mempan dengan membawa raja preman, raja dukun, mendatangkan kembali raja preman, Mbah. Emang ikulah dhewe sebagai kayak ngene, makanya aku sering iya ya. Wong-wong koyo ngono iku arepe sering bingung dhewe. Iya Mbah. Koyo Janggar, Supeng, Perdi, Mahesa iku kan bareku kurang apik piye maksudku iku. Iya, tapi begini juga, Mbah. Ada sebuah bahasa pepatah mengatakan semakin tinggi ilmu seseorang maka makin banyak angin yang menerpa, Mbah. Iya. Jadi ini ujian Bari Lampung dan ujian untuk seluruh tim spiritualnya, Mbah. Iya, benar iku. Apalagi seperti Bung Laga, mohon maaf, Mbah. Sebenarnya tak perlu Bung Laga ceritakan, tapi dibilang aib bukan aib. Iya. Anak semata wayang Bung Laga yang bernama Perdi. Iya. Ya Allah ya Karim, Mbah, sampai menginjak-injak Bung Laga. Tapi sebagai orang tua harus sabar, Mbah. Bener iku Bung Laga. Nek omonge wong tua babasan iku, wong tua iku kudu dawa ayunane. Benar, Mbah. Jadi salah ben piye salah anak, ya melas karo salahe, mugi-mugi engko sadar iso istiqomah. Nggih, Mbah. Benar, Mbah. Lan karo aku sing bingung apa tenan iki ngrungu kabar iku. Apa, Mbah? Uyut iku sadar. Alhamdulillah, Mbah. Alhamdulillahirabbil alamin, tidak ada yang menyadarkannya, Mbah, tapi berkat hidayah dan karunia Allah, mungkin Uyutin berpikir. Ya sebenarnya kalau masalah ajal tidak pandang tua muda, ya, Mbah, ya. Benar. Tapi dia berpikir kalau dia ini seperti ini terus berbuat maksiat tapi ajal telah tiba, tidak ada waktu untuk bertobat, Mbah. Alhamdulillah ya Allah. Sampai dicukur rambutnya sampai botak, Mbah. Oh iya. Jadi banyak yang pangling, Mbah. Jadi dengan dia bercukur rambutnya seolah-olah memancarkan sinar cahaya, aura-aura positif. Alhamdulillah ya Allah, emang ikulah sing berkah kanggo dhewe ya, Bung Laga. Jadi memang harapan kombiyen iku mugi-mugi Uyut iki iso istiqomah belajar kaya dhewe. Makanya Udin botak ini keblinger, Mbah. Pusing 7 keliling. Pantesan lunga ora jarang metu iki. Bener, Mbah. Dia jangan-jangan mungkin akan bersatu kembali dengan rombongan Gimon iki. Rombongan Gimon. Tapi nek petok karo Gimon iku nek padha-padha Jawa kaya enak ngomongine, Bung Laga. Tapi keras, Mbah. Memang seolah-olah dia ini pendiam. Ya, saya perhatikan walaupun saya tidak pernah bertatap muka langsung dengan bos Raja Preman Gimon ini, diam. Tapi dia ini bisa dijuluki pendekar darah dingin, Mbah. Itu, Mbah. Nah, ada lagi, Mbah. Ronald. Jadi Ronald ini ternyata dengan Ateng, ya kan? Dengan Brihu, mereka ini dijadikan peluru oleh raja-raja preman itu, Mbah. Jadi orang ngerasa, orang mikir bahwa dia itu udah diumpan. Benar, tidak merasa kalau dijadikan umpan, Mbah. Nah, seperti kemarin, Mbah. Jadi saya kan ingin pergi ke tempatnya Mak Datuk. Di tengah perjalanan saya melihat ada 3 orang, Mbah. Bawa karung, ya kan? Yang satu itu yang bikin saya tersentak kaget. Dia memakai topi putih seperti bule menir, Mbah. Orang Belanda itu, Mbah. Matanya amat sangat jalang dan liar memandang seseorang, Mbah. Makanya saya dengan kameramen hati-hati, kataku, men. Ternyata mereka akan melakukan sesuatu ritual sesatnya, Mbah. Astagfirullah. Emang sing adewe weden iki licik karo sesat. Iya, Mbah. Nek wong ngomong-ngomong ngopi dulu, Mbah. Nggih. Tak unjuk iki. Matur suwun iki, Mbah. Iya. Raine apa-apa, Mbah, yang penting
secangkir kopinya adem, alhamdulillah. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Jadi memang adewe iki Bung Laga sing tak pandang tak pikir iki ngadepi wong licik karo sirik sing bingung. Aduh, ya Allah, ya benar, Mbah. Karena nek wong licik api arepe, elek mburine. Ya tenan, Mbah, tenan, Mbah. Nek wong sirik iku bersekutu karo jin iblis. Iya. Jadi dhek dadi setan. Karena sing paling dhuwur iku setan. Tenan iku, Mbah, tenan, Mbah. Nek iblis sepati kaya setan. Nek manungsa wis dadi setan, wis ampuh iku. Oh, ya benar. Mbah, saya ada banyak sekali pertanyaan yang menggelayuti di benak dan hati Bung Laga. Oh, monggo. Makanya Bung Laga juga ingin meniru dan mencontoh kehidupan dari Mbah Jalakseta. Karena saya perhatikan patut dijadikan suri tauladan Mbah Jalakseta ini. Makan tidak makan, yang penting ikhtiar, yang penting usaha. Terkadang Mbah pernah bercerita ya memang benar. Terkadang sehari makan, 2 hari tidak, tapi karena mungkin disyukuri nikmat itu ya Allah berikan kekenyangan pada perut kita, Mbah. Bagaimana Mbah bisa mengatasi kelaparan, kehausan dalam segi ekonomi, kehidupan dari Mbah Jalakseta sendiri? Iku ngene Bung Laga tak prinsip iku. Urip manungsa iku paling suwi iku 150 tahun. Ya kan? Paling suwi. Tenan, Mbah. Lah adewe mati dikubur. Omonge wong mati. Nek omongku ora. Urip iku mati, setelah urip mati iku urip. Jadi engko nek adewe dikubur iku urip. Nah, iku luwih suwi. Iya, Mbah. Urip ning dunia iki. Dadi nek saiki adewe puasane seminggu. Nek neng kuburan iku puasane setahun. Allahu Akbar. Allah, iya, Mbah. Jadi nek adewe urip saiki susah, sak susah-susahe ning dunia iki cek iso njaluk karo tanggane. Iya, Mbah. Cek iso njaluk karo dulur-dulure. Jadi prinsipku ning dunia iku piye saiki alhamdulillah aku berprinsip iki aku saiki mati kanggo urip. Iya, benar, Mbah. Jadi sesusah-susahe saiki aku cek ana tangga. Iya, Mbah. Ngelak cek njaluk nginum. Iya, Mbah. Dikei, ngelih nek adewe ani njaluk mangan yo dikei. Iya. Tapi nek adewe wis dikubur arep jaluk ning ndi? Allah. Benar, Mbah. Jadi berarti kehidupan ini harus disyukuri ya, Mbah ya. Iya. Karena hidup ini ya paling banter zaman sekarang ini 70 tahun. Aku apa nek 70 delok. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad SAW kan 63 tahun, Mbah. Wafatnya, Mbah ya. Iya. Kita belum tentu sampai 63 tahun, Mbah. Nah, iku nek aku pernah iku ngrungu omongnya. Nabiku wafat 63 tahun. Oh iya, Mbah. Nek adewe urip, iya, Mbah. luwih kon 63 iku bonus. Wah, bonus ya, Mbah. Tapi bonus iki piye ngene, Pak? Anu Bung Laga maksudku iku. Bonus iki nikmat apa siksa? Sebenarnya kalau digunakan, dimanfaatkan untuk sesuatu, untuk beribadah ketakwaan kita kepada Allah, itu bonus, itu nikmat sebenarnya, Mbah. Iya, tapi nek adewe ra sehat, meriang-meriangan. Iya, tenan, Mbah, Kan tenan, Mbah. ora iso mangan sego. Mangan tiwul. Tiwul saiki angel. Iya. Mbah. Iya. Ini mumpung kita masih tidak ada yang mengganggu, Mbah ya. Iya. Mungkin sahabat-sahabat juga bertanya, kalau kehidupan Bung Laga kan sudah tahu, ya Mbak ya. Bung Laga ini ketujuh istri ini termasuk ya sudah berpisah karena takdir, Mbah. Iya. Bung Laga sempat untuk mempertahankan biduk rumah tangga, Mbah. Iya. Tapi mungkin takdir berkata lain, Bung Laga berpisah. Iya. Jadi pertanyaan Bung Laga kepada Mbah Jalakseta. Kita manusia mungkin normal ya, Mbah ya. Iya, benar. Normal dalam artian butuh pendamping hidup, Mbah. Iya, benar. Pertanyaan dari Bung Laga, apakah Mbah punya hasrat, punya cita-cita untuk mencari buah hati, dalam arti kata pendamping hidup untuk bercerita dunia akhirat, untuk berumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, atau seperti apa Mbah Jalakseta? Sebenarnya di dalam lubuk hati dan benak Mbah Jalakseta sendiri. Aku ngene Bung Laga, nek masalah sing sijiku. Aku ngaji diri. Aku nek masalah pengen. Iya, Mbak. Cuman kan adewe ngene, wong dhewe wae susah.
ana wong melu dhewe mbuh ra kuat dijak susah. Iya, iya, iya. Nek pengen ya pengen tenan kaya Iya, Mbah. wong. Ah, iya. Ana bojo nek pas meriang ana sing ngeri. Iya, iya, Mbah, ya, Mbah. Lara ana sing mijiti. Cuman kan berprinsipku saiki iki aku saiki cek angel uripe, cek susah. Iya. Apa cek ana wong sing gelem jak susah. Iya. Ngono. Berarti kita jalani aja kehidupan ini, Oh Mbah, iya ya. bener. Kita jalani, ya, ya. Nek emang Gusti Allah wis maringi dhewe baturan sing tenan-tenan ngerasa dhewe susah ya dhewe gelem dijak susah ngopo ora. Iya, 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 Mbah, ya. Cuman kan amete saiki iki. Iya, iya, Mbah, ya, Mbah. Uduk ngelekke wedok uduk. Cuman mayoritas wedok duwe lanang iku pengen enak. Pengen rak kerja. Iya, iya, Mbah. Pengen tinggal jajan. Iya, iya, Mbah, ya, Mbah. Nah, untuk sementara dhewe boro-boro ngejajani anak bojo, jajan dhewe wae angel. Iya, iya, Mbah, ya, Mbah. Benar-benar, Mbah. Jadi balik nek karo Ronald mau. Ronald. Iya. Jadi Ronald iku saiki ning ndi nggone? Saya sempat berpapasan dengan si Ronald. Iya. Saya perhatikan Ronald saat ini entah kenapa, Mbak. Dulu kan ngomong bukan mengejek ya, Mbak, Iya, ya. iya. Dulu kan kurus, krempeng. Iya, bener. Nah, saat ini badannya gemuk kan, Mbak. Oh. Ya, saya tidak tahu wallahu a'lam bishawab, gemuk ini apa dia ini memakan uang halal dari pekerjaan halal Iya, atau uang haram yang telah banyak merasuk dalam tubuh dia, Mbak. Astagfirullah, mugi-mugi duit halal. Iya. Ojo sampai pangan sing dipangan iku grogot ya awake dadi siksa. Benar, benar. Benar, Mbak. Karena memang adewe urip iku ana batas-batas kesabaran manungsa, ana sing karena Gusti Allah iku nggak pernah ngelarang, Bung Laga. Tenan, Mbak, tenan, Mbak. Jalak seta sampean tak turoke ning dunia. Arep api los, arep elek los. Iya, iya, Mbak, iya, Mbak. Aku ora pernah rugi karo urip sampean, cuman nomong Gusti Allah iku nek sampean bener-bener apik ya entuk hadiahe karo aku. Iya, tenan, Mbak. Tapi nek sampean ora bener ya cek entuk hadiahe neh. Iya. Nah antara hadiah enak karo ora enak. Iya, iya, Mbak. Benar, benar, benar. Karena Gusti Allah iku ora pernah ngelarang aja maling ora. Aja ngerapas bondone wong aja ora. Terserah arep maling los, arep merampas los, cuman rosokne dhewe engko. Nah. Jadi adewe memang duwe kewajiban nyadarke kaya Ronald, kaya baturan, kaya Gimun lah sak panunggalane. Iya. Karena memang adewe sing ngerti dalan apik men belajar, adewe ngejak padha-padha belajar. Karena begini, Mbak, ternyata Supeng, Janggar, Mahesa, Perdi ini kan mereka ini sudah komitmen, Mbak. Selama Lampung ini masih hidup, iya, dan spiritualnya, mereka ini pasti kita ini dijadikan sebagai penghalang mereka, Mbak. Karena memang rata-rata Bung Laga, wong kaya ngono iku diomongi alon ra iso. Ra iso, Mbak. Diomongi atos ngeyel. Ngeyel. Jadi neng kono lah kewajiban dhewe, batas kesabaran dhewe, bimbing wong, ngejak wong dalan sing bener. Iya, iya, Mbak. Memang iso wae dhewe mateni Janggar, mateni Supeng, mateni sak kabeh-kabeh baturan Gimun. Cuman terus dhewe urip apa nggo mateni wong? Benar, bukan tugas manusia, Mbak. Bukan, karena wong mati lan urip iku di tangane Gusti Allah. Iya. Gusti Allah sing nentuke. Yang penting tugas kita ini saling nasihati ngebimbing. Masalah masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Oh, ya, itu kewajiban kita sudah terlepas, Mbak. Kaya adewe nganokke uyut. Benar, Mbak. Adewe gelut. Arep adewe pateni, adewe omongi, mlebu kiri, metu tengen. Tapi alhamdulillah dikala dhek entuk karomah Gusti Allah, entuk berkahe sadar dhewe. Tapi jujur, Mbak, saya melihat kehidupan Mbah, saya pun berdecak dengan kagumnya, Mbah. Kagum Mbah yang mohon maaf bukan kita kilas balik ke masa lalu, Mbah. Iya. Karena Mbah Jalak Seta saya tahu, Mbah, siapa terjang Mbah. Penguasa Gunung Kendit. Dijuluki sang pendekar baju merah. Ya kan? Tapi kehidupan Mbah saat ini berubah 100 derajat. Berubah total. Lebih baik hidup sengsara
tapi nikmat karena Allah. Nek koyok bondo. Ada Mbah, ada satu lagi Mbah. Iya. Ilmu-ilmu hitam Mbah apa sudah dicabut semua Mbah? Wis ra ono. Sudah dihilangkan semua ya Iya. Mbah? Jadi nek masalah bondo Bung Laga, neng Gunung Petir iku cek ono delehanku. Iya, iya. Cek ono Mas. Cuman kan iku tekku. Wis lali aku njikoke kon ndi mbiyen. Iya, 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 Mbah. Nek sing diinget tak balik-balik ke kabeh. Nah cek ono wakeh tenan aku lali. Iya, iya. Tapi arep tak jiko iku duh hakku ya tak tinggal. Iya, Ben mugi-mugi ana wong sing metuki iku memang rezekine ya ben. Nah, masalah rezekiku kan Gusti Allah sing ngatur. Iya. Gusti Allah iku ora pernah nyalahke ngekek rezeki. Iya. Iki rezekine Bung Laga, Iya. dikekne karo aku ora mungkin. Jadi rezeki itu tidak mungkin tertukar ya. Ora mungkin. Iya, iya, Mbah, ya, Mbah. Nah, makanya aku saiki nerimo apanane, urip saanane, sing pasti aku iku pengen urip anu istiqomah lah. Istiqomah. Urip ning jalan tenang, Gusti Allah. ya. Iya. Karena masalah gangguan, godaan, kok preman-preman sak kabehku, sak panunggalane, prinsipku ngene Bung Laga. Biyen aku iku rak bener. Sering ngeganggu wong. Sering ngutik-ngutik wong. Saiki aku diganggu diutik-utik wong, mungkin kaya ngono biyen. Padha ya. Padha wae. Iya, iya, Mbah, ya. Jadi tinggal dinikmati, gak usah diprotes. Iya, iya. Karena urip susah lan seneng iku cuman tondo moto. Ya, Cenderamata ya. Tenan, Mbah. Wong numpak mobil, Heeh. adewe mlaku. Adewe ndelok sing numpak mobil enak tenan, sing lungguh nang mobil tinggal lungguh nyetir. Nah, adewe ora ngerti Iya, ya, Mbah, ya, Mbah. ndase isine apa. Bener, Mbah. Terus sing mlaku sambil ngerokok mlaku. Terus sama sing nggo mobil enak tenan wong iku sambil mlaku ngerokok ayem tenan. Kaya era duwe utang. Iya, ya, Mbah. Tunggakanku di bank sekian miliar, sekian triliun, waduh bingung urusannya. Dan juga begini, Mbah. Ya kita ini kalau kehidupan masalah ekonomi, Iya, iya, iya. ya memang benar kita jangan melihat ke atas, Mbah. Iya, iya. Ternyata yang kita bilang kita ini paling susah di dunia, masih banyak yang lebih susah di bawah kita, Mbah. Iya, Bagaimana mereka tidur di kolong jembatan, iya. makan sisa-sisa bekas orang, ya Mbak ya. Bener. Terkadang tak makan tak tidak, yang penting mereka ini langit-langit jembatan itu sebagai langitnya dan tempat alas tikar itu sebagai buminya. Iya, bener itu. Berarti di bawah kita banyak lebih susah, Mbah. Oke. Dadi ngene Bung Laga, prinsipku siji ne sing gawe aku ayem iku. Iya. Aku cek diparingi nikmat sing paling gede karo Gusti Allah. Iku nikmat sehat jasmani lan rohani. Iya, iya, Mbah. Ya. Karena apa? Oke, saiki wong sugih iku ora iso mangan pitik, ora iso mangan daging, ora iso mangan iwak, mangane sayur bening karo segone sego adem. Ora enak. Sampai-sampai, Mbah, banyak manusia ini pakai jalan pintas, Mbah. Iya. Jadi karena tidak tahan dengan kehidupan ekonomi yang terus melarat, miskin, mereka ini ya bukan mereka juga, mudah-mudahan kita juga jangan sampai terjadi, Mbak ya. Pergi ke suatu tempat, ke gunung si A, ke gunung si B untuk melakukan pesugihan. Ritual sugih. Iya, pakai jalan sesat dengan cara mencari rezeki dengan cara instan, Mbak. Iya. Tapi mudah-mudahan, Mbak, kita ini jangan sampai terjadi seperti itu, Mbah. Iku ngene Bung Laga. Masalah nyugih iku aku ngerti rak ngerti. Cuma nek titik-titik ngerti ya. Iya, Mbah. Mungkin bisa setidaknya bisa dijabarkan walaupun sekelumit kepada sahabat semua, Mbah. Jadi karo subscriber kabeh, mangkane wong nyugih iku duniane iku dunia moto. Mobil akeh, omah akeh, nek dhek lanang bojone akeh. Ayu-ayu. Cuman rasa nikmat sing dikeki kabeh iku ora ono. Bener, Mbak. Karena mangan iwak ora ono rasa uyah. Enek pantangannya akeh pantangane, Mbah. Minum kopi ora ono nikmate pahite. Bener, Mbah. Jadi hambar kabeh. Karena iku mung permainan mata.
Iya. Ana kah wong sing nyugih iku iso mangan sambal terasi karo iwak bakar enak-enak. Iya, iya, Mbah. Bener, Mbah. Ngobrol karo tangga-tanggane. Iya, iya, Mbah. Ora iso. Ketoke yo enak tenan. Mobile akeh, duwike akeh, bondone syarat-arat. Tapi dheke ora ana rasa nikmat. Heeh. Karena rasa nikmate wis dicabut karo Gusti Iya. Allah. Bener, Mbah. Karena wong nyugih iku wis luput. Iya. Lupute urip iku kan ana janjine. Heeh. Jalak seta sampai tak urip kene ing dunya. Umur sekian sampai brutal. Tenan, Mbah. Sampai sekian umur sekian sampean sadar istiqomah ya alhamdulillah. Iya, iya, Mbah. Iku wis ana gambaran. Ora ana sing narik, Iya. ora ana sing ngomongi aku karo Re paten-patenan. Iya. Re arep nyadarke aku arep mateni Re. Cuman dikala Gusti Allah maringi nikmat sing sak bener-benere ora diomongi Re aku sadar. Iya, iya, Mbah. Jadi memang urip ning dunia iku manukur tandha mata. Sementara ya, Mbah. Iya, delokan tok, sumringah bohong. Jadi sing paling enak iku ya rasa sehat, sing dinikmati karo ati sing tulus. Nerima apa anane. Nek dina iki ana iwak ya syukur karo iwake. Nek ana lombok karo terasi ya enak lombok terasine. Iku kunci hidup iku. Yang penting nikmat dengan kita mensyukuri Mensyukuri pemberian dari Maha Kuasa. apa sing ana saiki. Iya, iya. Nek sisuk enggak usah dipikirke karena sisuk Gusti Allah wis maringi rezeki sing beda. Iya, iya, Mbah. Karena ora ana ceritane wong iku urip mangan karo iwak asin tok sesasi ora ana. Saiki iwak asin sisuk sayur bening, sisuk kulup godhong singkong. Iya, iya, Mbah. Pasti gonta-ganti karena Allah maringi rezeki iku tiap dina beda. Ana rezeki mata. Delok wong ngitung dhuwit sak tas, iku rezeki. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Rezeki mata. Iya. Ana rezeki tangan. Iya. Adewe dikeki wong dhuwit 1000, 100.000, 1 juta. Nembe tekan omah ana tangga dhewe sing lebih perlu anake meriang njaluk tulung. Adewe keke rezeki tangan. Kaya iki kopi. Bener. Kopi iku rezekiku. Rezeki, Mbah. Sing dideleh karo tanggane kene. Iya, ya, Mbah. Jadi Gusti Allah wis maringi. Isu-isu engko jalak seta, engko petuk nggone Bung Laga ana sing maringi kopi. Iya, ya, Mbah. Iki ora ana kepikir ya, tapi Gusti Allah wis netepke iku rezeki ade urip. Jadi aja wedi sesuk ora ana rezeki karena Gusti Allah iku tiap dina maringi rezeki. Amin Allahumma ya Rabbal alamin. Ya, mudah-mudahan para sahabat semua pun sama halnya. Hidup ini harus kita pandai-pandai memilah dan memilih. Iya. Jangan sampai kita ubud dunia, mencintai dunia tapi melupakan akhirat. Iya. Kita bisa bernapas, kita bisa ngobrol saat ini pun rezeki yang tiada ternilai harganya. Untuk para sahabat-sahabat semua, apabila dan jikalau mungkin ingin ngobrol dengan Mbah Jalak Seta, ingin sharing, ingin tukar pikiran sebagaimana layaknya sesama saudara, Mbah. Mbah, berapa nomor WhatsApp dari Mbah Jalak Seta sendiri, Mbah? 0878. Kalau untuk menghubungi Mbah Jalak Seta, hubungi ke 0878 7823 7823 5243 5243. Mbah Jalak Seta sekali lagi, Mbah. 08 untuk sahabat ambil ballpointnya supaya ingat nomor WhatsApp itu 0878 0878 7823 7823 5243 5243. Mungkin sahabat-sahabat ingin menghubungi Mbah Jalak Seta, ngobrol, sharing, tukar pikiran, ya kan? Dan juga untuk sahabat-sahabat apabila ingin ngobrol-ngobrol, cuap-cuap, sharing, tukar pikiran dengan nomor WhatsApp Bung Laga, hubungi ke 0895 3394 59176. Sekali lagi, bisa menghubungi nomor WhatsApp dari Mbah Jalak Seta dan bisa menghubungi ke nomor WhatsApp dari Bung Laga official ke 0895
33945976. Mudah-mudahan Mbah ya, siapa tahu Mbah ya, karena ingin menghubungi Mbah Jalsyata kemana, Iya, bener. tidak tahu. Iya. Untuk menghubungi nomor WhatsApp Bulaga kemana Iya. juga tidak bener. tahu. Karena begini Mbah, kita ini ilmu yang bermanfaat itu apabila ilmu tersebut kita sebarluaskan, Iya, Mbah. benar. Misalnya Mbah bisa, mohon maaf karena kemujizatan Allah Subhanahu wa taala, Iya. ada tetangga yang sakit, Mbah. Iya. Memang Mbah merasa tidak punya apa-apa ya, Mbah ya. Tapi karena mungkin dengan bismillah aku yakin tadi tetangga tersebut beransur-ansur sembuh, Mbah. Iya. Itu kan suatu karunia, Mbah. Benar. Dalam artian berarti hidup ini haruslah bisa tolong menolong sesama manusia. Iya. Karena aku nih berprinsip ngene Bung Laga. Karena ilmu iku teh Gusti Allah. Gusti Allah, benar, Mbah. Jadi ora ono manusia sing duwe ilmu. Benar. Tapi ono tapi iki. Nek ono wong arep tukar paham ya monggo. Iya, Mbah. Ngono. Karena urip iku kan dhewe sharing ngomong siling ingetke, siling ngomongke, iku perlu mesti. Tenan Mbah. Iya. Mungkin adewe goleki Ronalke Bung Laga. Iya. Adewe nek iso ya adewe rembukan ade omong nyalon-alon. Iya, Mbah. Mugi-mugi Ronald iku iso sadar. Karena melah cacah nom iku masa depannya cek dawa. Iya, tapi semenjak kedatangan bos besar, big boss bagi mereka, Raja Preman Gimon, berarti Mbah, ini suatu pertanda sinyal bahaya dan kita kudu ekstra hati-hati, Mbah. Ya emang kewajiban adewe Bung Laga karo hati-hati karena Gusti Allah iku wis ngomongke. Iki nyawamu. Tapi pertanggung jawab ke nyawamu belani. Ojo sampai kue arep dipateni wong meneng wae. Bener, Mbah. Nek sampean duwe nyawa sing tak titip ke arep cikuk wong kue meneng wae, gayus hukume. Bener, Mbah. Jadi emang kewajiban dhewe mbela, tapi saurung mbela iku nek iso dinasehati. Kita nasehati, diomongi sih. Karena bukan tugas kita untuk menghukum dan memponis seseorang, Mbah. Masalah nyawa itu urusan Allah. Iya, benar. Iya kan, Mbah? Tugas kita menasehati, memberikan sekedar efek jerah. Iya. Kaya dhewe ngelawan uduk sok jago. Karena iku mempertahankan apa sing dikeke karo Gusti Allah karo dhewe. Iya, benar, Mbah. Seperti Bulaga ini, Mbah. Perdi kalau mau murka, kalau mau emosional sebagai orang tuanya, Mbah. Iya. Namun di sisi lain, Bulaga juga merenung berpikir. Emang anak ini kan merupakan ujian juga. Iya, benar. Kalau kita emosional, kita angkara murka sampai kita melakukan sumpah-sumpah yang tidak selayaknya. Nauzubillah min dzalik, Mbah. Ben elek-elek anak dhewe. Iya, maksudnya tidak bisa, tidak ada yang namanya mantan anak. Iya. Kalau mantan istri, ya ada Mbah, mantan suami. Jadi Mbah, apa kita pamit dulu, Mbah? Iya, pada sahabat-sahabat semua, tutup dulu Mbah dengan sahabat-sahabat, tutup Mbah. Karo subscriber Bung Laga Official, aja sampai lali subscribe. Ya Rabbal alamin ya. Share, like channelnya Bung Laga Official. Amin ya Allah. Karena Rabbal alamin. Subscribe itu gratis. Iya benar, Mbak. Lan ora kesel tinggal pencet tok. Iya Mbak. Mungkin ora berarti kabeh kanggo subscriber, tapi berarti karo kanggo Bung Laga. Setidaknya kita semangat ya, Mbak ya. Samono go karo channelnya asisten Bang Re. Aja sampai lali subscribe, di like, di share. Benar. Karena alhamdulillah karena share, subscriber iku sangat berarti kanggo aku. Amin ya Allah. Lah samono go karo Gudang Madu, Mbak. Ojo sampai lali di subscribe, di like, di share. Karena emang kaya Bang Reiku kan ngutus spiritual kaya aku, kaya Bung Laga iku emang ngekei gone masing-masing. Bener. Kaya aku karo Bung Laga mungkin urung hebat kaya wong-wong. Jadi nasihati lah sing cek iso dinasehati cilik-cilik. Itu yang kita bisa, Mbak. Jadi mugi-mugi adewe iso nasehati. Kaya Ronald, mugi-mugi iso sadar, iso balik neng jalan sing bener. Bener, Mbak. Mungkin sak prene sik adewe petuk.
Iya, iya, iya. Kita ucapke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.